Monggo dipersilakan kanggo Bapakku Sugeng beserta seluruh staf jajaran desa Babadan tercinta. Mas percaya sing setia ente nana kula, cinta terjaga uga rasa seutuhe kanggo sun sadar urip mung sepisan beli getun demen sampean wis nan mun cinyati cuma kanggo aadene sun janji beli ilang sampe mati yang punya dua putri iya dua putri kagian kagian barisnya barisnya Napa cik? Mas percaya sing setia ente nakula Napa cik, napa cik sing Taiwan cinta terjaga uga rasa seutuhe kanggo nikah mamaku, mamaku kanggo sayang kanggo sayang dukang jaga rasa tetap setia anggap ujian demen dipisah bari nonggoni takdir sing indah nok daini sayang nok daini nok daini sayang nok daini nok daini nok daini sayang nok daini nok daini besti nok daini nok daini sayang nok daini nok daini nok daini terus hura. Putri bungsu, putri bungsu, putri bungsu, sing duwe putri bungsu tarik. Kula waktu lan sampean nok oci anane Taiwan, sun rindu ora kejaga nok oci sing paling sayang. Mimie ayu sayang, mimie ayu sayang. Sun janji beli ilang sampe mati Mimi Ayu, Mimi Ayu Mimi Ayu, Mimi Ayu, Mimi Ayu, Mimi Ayu dua putri sayang, dua putri sayang dua putri, dua putri, dua putri Mas percaya si setia enten aku lakang kamu suka Sugeng seutuhe kanggo dikakang kuwu sugeng kanggo sugeng dua putri sayang dua putri sayang dua putri sayang dua putri ibarat srengenge tunggang gunung Kang Mas Bos RO sing pengene pengantin nang Kang Mas sing jujur rawati ati aduh Bos RO sing paling sayang pengantin Nirwana Mandala wis hajatan lagi kan kula mon nanggap makunu turun temurun kangku sugeng kangku sugeng kangku sugeng kangku sugeng kangku ugeng kangku ugeng terus kangku ugeng kangku ugeng kangku ugeng kangku ugeng kangku ugeng ganteng terus hey Kang Kowo Ugeng, Kang Kowo Ugeng,
Kula waktu lan sampean adeni sing paling sayang. Senunggu kabar sampean adeni bos Jepang sayang. Bapane Vicky sayang, bapane Vicky sayang. Sune janji bapane Vicky tekan mati bapane Vicky, bapane Vicky. Tetap setia Mas Ojam sing paling sayang sing anane ning Taiwan. Mas Ojam sayang, Mas Ojam, Mas Ojam, Mas Ojam sing anane ning Taiwan. Mas Ojam mase mase mase. Dua putri saya, dua putri, dua putri, dua putri. Hurra! Bos dua putri, nok neng, nok oci, nok oci sing Taiwan, nok oci sing Taiwan, nok oci sayang, nok oci sayang, nok oci. Kula waktu lan sampean, bos RO sing paling sayang. Sun sadar nok Kaira, sing duwe angin murup sayang. Nok Kaira sing duwe angin murup, bos angin murup. Nok Kaira, Nok Kaira, kangku ugang, kangku ugang, kangku ugang, kangku ugang, kangku ugang. Terima kasih Sri Dewa Kadri. Mas percaya sing setia enten aku lah. Seutuwe kanggo dika majikan cilik ning ketapel wates. Aadeni sayang Mas Ojam ibarat srengenge tunggang gunung kang mas tak inget bliwur. Nok oci, nok oci, nok oci kang masih jujur ngrawati ati jaga narasa tetep setia. Anggap ujian demen dipisah bari nonggoni takdir sing indah. Kang masing jujur rawati ati kang kuhu ugeng sayang, kang kuhu ugeng sayang, kang kuhu ugeng sayang. Cah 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 sakti kang kuhu ugeng. Mila Mandala Sakti, dia main musik kali. Mila Mandala Sakti, dia main musik. Dia main musik kali, saking indah. Kangku harapan takon aja aja masih kangku we gelondongan ya. Iya sih. Duh kangku tak akan nama remak jejak busung. Menang apa jeremak jejak tekan kene kuno. Sing bapakku mau cerita aku blongkotan bebi. Oh, gelondongan. Gelondong.